Askan alanggah neng dampar kencono sumorot prabanyo lerbat toro komo joyo gumelar angebeki ler samudro pasang kang samyota silo yang sukma gelinang kumuging sun pinaringan karahayon arining sun Dimas sadat penatas kula nyuwun dhawuh timbalan Kanjeng Kakang Prabu pepunden kula wis sawetara pisane jeneng sira kanthi Raharjo Dimas kalau meninggi kapan ngunjuk sumatur matur pisane pun patuk kok klemu ning gluguran dhawuh timbalanipun Kakang Prabu berkapanya setumpah peringkau kau Prabu ingang kapundi ripodo kau kulo pisau ini pun ngadiantoro dadosun lah jombotan-botan pambing setunggal penopokan juga Prabu syukur bagi sewu di dua niki kepada ripodo kau kulo ngatur ke sungguhing pangbeti sumbah kulo konjok dengan daping pepodo iyo iyo di sadat penatas pun kakang nampi kanthi agawe sukaran ing driya pujo pangestune pun kakang kebat katampiyo di sadat penatas kamlan ringgi ngestu akan dawuh gura pelan ini pun ripat teko kula nampi kawula tampi asta kali kala pun diwon mustaka kula tentang wonten bocah kang arep kula mentak ming panaraja dados jimatri paduka kula Kanjeng Kaka Prabu muga-muga dina niki uga kadangku anom ingang padha ndak tresnani kuning bocah kuning adikku bocah ayu kadangku anom sadat pengasih kula nuwun dhawuh timbalan Kanjeng Kaka Prabu Raharjo piswanmu di kuning kawula meninggih Kaka Prabu pisunipun ripata kula sadat pengasih agung nugraha peparing jawata kirmentak ripata kula sadat pengasih ingkang punika pisunipun ripata kula samangke wonten wonten pambing setunggal menapa nuwun-nuwun sewu Kanjeng Kaka Prabu ripata kula sadat pengasih ngaturaken sumping pangbet di sebuah kula kanca dengan gaping kepada kuning-kuning wong kuning kadangku ingkang padha ndak tresnani ya di pun kakang nampi kanthi sukara ning driya puja pangestunipun kakang wae kebat katampiyo adikku wong kuning kamu meninggi Kanjeng Kaka Prabu kula tambah asto kali kalau pun diwanya mustoko kula tentang mantan buat saking ngerak murah mentak dengan peran ojo jadat jimat dari patu kula sadat pengasih ngepena aki anggone jen siro pinara sepo kalau nanti ngingin itu akan dawa sambung buten kirang sekitar tunggal penopo Kanjeng Kaka Prabu katur kadang klodo kakang wanorojo wih lah iya iya Prabu lepato sokong tulas arif miwa sabu dendani Mahathara pun kakang kebiantur lenggah soto ni ngabiantur iya iya Prabu nuninggi Kanjeng Kaka Prabu kakang nerepati nuninggi
kula dherekaken pek lenggah ingkang sekita dening nanggil wasisaning dewa ripa duku. Nggih pating gunging panuwun sampun boten kirang sekita tunggal menapa ya Prabu. Kepareng ngaturaken pasgan ponokrami kagem rawipun Kakang Narpati Wanararaja. Wilah nggih ya Prabu. Dat kata dua kali gomurto saya panekar pun ini pada pinggang kapal ngaken mateng rokok mateng kulo. Kulo tampi pinundi. Mugi mui datang bawa leksono kulo aja pada bu. Bukan namu sak kondoi pun noninggi. Pujo puji rayu kapal ngampi ya pada bu. Dat pamundi ini pun ripot kulo koko pada bu. Mugi anda tersakan tercima. Ngejawi tata tetimat pemuji ini pun rokok mat kokul mugi mui datang tinguran tuin kawi bawah ini pun iya Prabu nuningge matur king panungeng tanpa pami hari ningsun tigyo cindebang nuwun-nuwun timbalan kanjeng koko Prabu Rahayu Widodo Temah Walu Jati Piswane Siadi Aning Abiyantoro. Oh inggih. Berkah pangestunipun Kakang Prabu mboten wonten pambeng sunggal menapa. Kapal ripa duka kula tiga cinde bang aturaken sumping pangbekti sembah kula konjuk ngandhaping wabodo. Pun Kakang nampi yayi. Pujo pangestunipun Kakang wis kebat katampi yo. Matur geng panengeng tanpa pami kula tampi pinundi pusaka dadi jimat ripa duka kula tiga cinde bang mrayogakake piswanmu ngetokake dawuh tuwibo marang ariningsun sadat penatas kula nyuwun dawuh timbalan kanjeng kakang Prabu Mereka maju ke porong arso pisuan Ngeto akan jauh kancing koko Prabu Thank you.
sesongko wayah nyoladyo so marah rinenggeng pori mumpiyono sermando iyo mandoya sekaring bismo di kapitane Surya dining wangkang para andra sumembur saking sarira kula nuwun dhawuh timbang Kanjeng Kakang Prabu. Pun kakang nganakake mirunggan. Perkadang wis kempal aning paseban Stinggil Binaturata kraton Tawanggantungan. Amung sak juga pun kakang arso nguningani atur palapuranmu. Margo siro ingkang kajibah niti amir sani niti lanoto dumadining sayembara ingkang gilar aneng negara Tawanggantungan yaiku sopo kroyo kajang batok pengegong lir upamane sopo kroyo kajang batok pengegong lir upamane ngerti? Nuwun iki bisa ngasorake kasudibyane kadigdayane kadangmu werda digya cindhebang iku bakal tak pundhut dadi kadang paripe sun mantenake kayan adimu sadat pengasih wewet anggoro kasih kang kawuri wis bakal ngancik ari anggoro kasih maneh iku jeneng petangan sak lapan ari mungguh aturaning para kadang Narapraja kok durung ana kang pikantuk lire durung ana kang bisa ngasorake kadamu digya cindhebang matur kang trojo di adiku sadap penatas nuwun inggih Kanjeng Kakang Prabu. Mboten lepat sabda petuka Kakang Prabu ngang sampun kawedhar menika. Yektosipun ngantos dumugi samangke dari wonten ingkang pikantuk sayembara werdinipun dari wonten ingkang saged ngasoraken kadigdayanipun kakang digya cindhebang. Ingkang menika katur Kanjeng Kakang Prabu leres ngantos dumugi samangke sayembara taksih kabikak lan ugi taksih nampi lelamar saking satur monster garu utawi kadang narendra ingkang dinten sak mangke ugi mangke badhe kawiwitan malih aben-aben kakang digya cindhebang kalian sinten ingkang mlebet dhateng sayembara imangke nuwun-nuwun sewu kapan ngunjuk sumuwun matur katur paduka Kanjeng Kakang Prabu. Iyo yo di sadat pengasih. Wikawiku sabdo pendito ratu. Menimbutin wonten ingkang sakit ngasoraken. Kadigdayanipun kakang digya cindhebang. Ateges mboten sakit kula pikantuk dodo. Menawi ngantos njenjang kapan kakang digya cindhebang mboten wonten ingkang saged ngasoraken
Mangke kula ngayir-ayir kados lanjaran kentur kakang. Jeming Pratala waneh-waneh kang ginale temasung kowo milih jatuh kerami yang sukma dari nangku mugeng sun pinaringan karahayon kuning wong kuning adikku sadat pasir kadang-kadang mukae padha ngleglek bebasan netro bandeng ngora kemedhep amirsani salah tingkahmu kang mesakake iku nyuwani nggih kepareng matur nggih menika menawi mboten wonten ingkang saged ngasoraken kakang Tikyo Cindhepang kula mboten saged sinambut silaning akrami. Kula aturaken kula aum saged ngayir-ayir kados lanjaran kencur mboten pikantuk jodho. Oh iya iya, mula bener, bener, iya bener. Koko Prabu semau kados pundi Koko Prabu? Ngawontenaken sayembara perang. Engkang semau kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Mengkene di sira dhewe nak ngerti nalika sak mono sakjroning setunggal sasi sakjrone sak wulan pun kakang nampi lelamar saka Kadang Narendra saka Satir Manca Negara cacahing lelamar ana 20 lamaran nuwani nggih ing mongko kabeh-kabeh ora ana kang kersa dipun tampik mrana mrene mundute ditampa tur ana pangincim-incim yen to leng lamar tinampik iku bakal gawe ontran-ontran aning kraton Tawanggantungan kene ora siji loro kabeh ngono iku sesumbare yen ditampik bakal gawe karang abang saya-saya Narendra saka Simbar Menyura Prabu Dasakumara yen lamar tinampik bumi Tawanggantungan bakal dianake blabur getih sarah balung ganggeng rambut kerikil untu cendol mripat belet empolo lagi iku-iku mau ing mongko kadangipun kakamu kowe dhewe kuning kuning
Ing mongko ora ora ana jarate wanita ngewayuh priya ki ora ana. Ora ana wanita ngewayuh priya. Yen ana kebangeten. Ingkang iku mulane pun kakang nganakake sayembara. Sapa sing bisa ngasorake kakangmu digya Cindebang iku bakal sun mantenake kelayan kowe. Ning nyatanipun ngaten sapriki mboten wonten ingkang pikantuk sayembara. Ketebien lemmu menggaliake kuning cah kuning hayo muga wae sira entuk jodho ing tembe kang bisa ngasorake kadangmu digya Cindebang menusa kang bisa nglenggahe darmaning satriya ingkang limang perkara menawi wonten menawi mboten kulo tetep prawan kawan. Ora apa-apa. Upama kok sira dadi prawan kawan, mbok meneski nodrat keparinging jawata, ora dadi apa? Isin. Piye? Isin. Gede-gede kok ora duwe jodho. Ora payu-payu. Aja semlang penggalimu. Mangkir men kapan njus matur katur. Matur kok Prabu.
mbah menawi atur kula samangke saged kangge ngasrep-asrepi manahipun adi kula sadat pengasih. Kepriye di? Nembe ari kala wingi, dinten kala wingi menika wonten satriya saking Madukara kekasih Raden Janaka. Ingan dipun dherekaken kalian putra keponakanipun nggih menika Sang Prabu Garkaca. Menika sampun mlebet dhateng pepenget kula. Dinten menika banjur lebeti Raden Janaka lan Garkaca dene kakang digiyos ndeban. Kakang sadat ngatas, kakang. Kepriye di adikku wong kuning wong ayu? Kula sampun midang kaparo dangu miring bab apa? Wonten Lalat Danuswantara menika wonten satru ingkang bagus langkung kasebat satru panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka. Raden Janaka menika bagusipun uleng-ulengan kados pukulun kamadaya ingkang sugeng wonten ing Antapada. Mila mangke kakang tindebang menawi nglebeti kalian Raden Janaka ngawon kemawon kakang. Adikku, wong ayu, wong kang leso, wong kang gandes luwes, sadat pengasih piye. Mangke menawi Raden Janaka berpendapat paragan, kakang ngalah mawon kakang lah, ngalah mawon di kakang, ngalah estu ngalah ki mawon. Kakang Banaraja aduh pundi kakang ora bisa kuwi kawiku sabda Pandhita Ratu yen ngalahke jeneng ora jejeg anggone nganakake sayembara adiku sadat pengasih kula nuwun timbalan kakang Banaraja ora bisa yen panjen dasare Janaka kalah tetep kudu kalah yen Cindhebang kakangmu kalah yo kudu kalah ora kena kalah embe-embe menang embe-embe kalah iku sing jenengane jejeng kakang putri kakang menawi manggil Janaka kasorat malih pindah kapan pun tekan tuh jantung kromo utami nabi Janaka kula purun kakang lah kula purun kakang. Mboten badhe wonten kang ngertos menawi kakang Cindhebang menika ngalah. Ora bisa. Kuwula cilik kuwi mripate sakenong-kenong, aja kemampang. Yen menang yo menang, yen kalah yo tetep kalah. Sadat pengasih kuwon tiba. Ora kang melas kuwon. Menawi Raden Janaka nggih mboten remen. Ya muga-muga wae aku kalah ning aku ora bakal ngalah. Menika kan digiyoti bang mboten ngalah mboten padha kalah. Mboten padha kalah. Kula ngerti katidayane kok. Gede ora payu-payu. Sabar di sabar. Wis mengkene wae. Kadangku digawe Cindhebang ono himbaran Kang Prabu. Enggal-enggal medal pasiran temoni.
Raden Janaka lan Garkaca. Lho sing sayembara Janaka apa Gatikaca? Menapa terpat menika ingkang badhe mlebet nggih kekalih menika ning menawi Garkaca ingkang unggul ingkang dados manten menika pamanipun. Dados Garkaca upami majeng perang unggul ing ngampe kantuk kadang kula sadat pengasih nggih Raden Janaka. Oh mengkono. Wis enggal wae. Adiku Tindebang medal pasilan wiwitana tandangi Janaka ning aja ngalah. Aja ngalah. Yen dasare menang tetep kudu kok rasa menang. Nggih, ngalahaken au Kanjeng Prabu kepunten kula. Adiku wong kuning apa panjuwunmu? Kepareng kula badhe nderek medal pasilan. Badhe amersani tandingipun Kakang Cindhebang kalian Raden Janaka. Ning aja ngisin-isinake lho. Aja ngisin-isinake. Mboten. Namung badhe tepangan aja. Kowe rak bocah ayu. Bocah yen kengonyoren mongko malah ora payu. Katune kok dimurah-murahake. Kalian kama sadat penatas. Sadat penatas adimu dijak nonton. Ning aja ngisin-isinake lho. Mrene nggih ngetokaken dawuh. Nonton cawedok nonton dikancani. Yen ora dikancani digegampang kalian bocah-bocah muda. Mung jalaran nonton mengko nduk dadi jodoh. Nanging yen entuk bojo ning tontonan mengko pegatane jalaran tontonan. Nune nggih ngetokake jawab Kang Prabu. Ayo di terpaksa sono ngagem gamparan kencana ngasta tekan bulo gading mayar-mayar sang
Wibisena ambung busana maneka warna lungsir bang lungsir kuning gandok kidul pendopo kulon sarwa retno sarwa gentono ijo kalon ngendika koko Prabu Narapati kula nundhuh timbalan Yayi Prabu Yayi dhawuh menapa ingkang dipun paringaken mateng Kadang Werda Pandhawa nggih kula ingkang ngraka Wanara Raja Purbawasesa kulaturaken Kakang Narapati. Nggih mugi-mugi kemawon. Mboten ngalah nanging adhi kula kalah. Nggih, ning kula matani. Adhi kula Cindhebang menika mboten kenging dipun gegampil. Kawon ulting peperangan wegi ing andan kawon atau sing balung lu dingkek kulit kula pitados adi kula unggul abab wiso ingkang dumunung wonten selbeting go garbanipun adi kula digya Cindhebang menapa meli daging pakulitaning menusa wesi gligen dipun sembur saged luluh lumong kata lilin mambet geni menika ingkang ngedabi-dabi adi kula Cindhebang. Oh nggih, ewas manten. Leres adi kula sadat pengasih. Menawi mboten ingkang saged wonten ingkang saged ngasoraken, mangga adi kula mboten pikantuk jodho. Sri Narendra. Arsa tebdak saking tepak sesana ngagem gamparan kencana ngato teken bulo gading Jalik temurun saking tepak sesana Sang Prabu Ling Sangkara kepanengkon dene daton kinarebeg dening Bedhaya Sarimpi sesarengan pambo ing songsong gawat dinun saking mandra gembyar mindha padanging wulan purnama
Ojo turu sore kakiono dewang langlang jagat. Dene daton ginebeg dening bojo sarimpi sesarengan pamboyongin songsong kawat Trina rontok kondone daton datang ke parang pinarak mung simanganti gelman dingin daton kataryos lulus Raharjo gantaring taryos kedakarana nebulno kang cedak nyedake kang tebih gambarkan ini kemudian taman edi pantil langan karaton tawang gantungan poro ceting yang sambil ngelar kagunan Jawa kalam cinondro kalamon cinondro candrane mindo rondo enggal yang hidup ojo sejon kok ngajian aku jauh.
kapan nduk anakku wedok Cahayu menika janda baru yung rondo enggal nggih iya kowe nyun lagu iku mau sing nembangake sapa menika kanca pesinden saking Karanglo Cilongok sapa nduk Mbak Wiwin. Oh, Mbak Wiwin. Oh, Wiwin Sundari. Nggih. Apal lan ngerti aku. Suarane kok isih sementor wae ya. Oh, niku janjine mboten kepaduk mawon medine. Ini anger kepaduk. Mbon ngap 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 ngap. Sing sok madu iki sapa pengegonge? Sok madu iki pengegonge nutuk kempul niku wonten selan-selan niku jenengane maduk. Eh iya. Ngene ya nduk, sadurunge aku mbatutake lelagon kanggo mahargya hajate kang amangku gati yaiku slametan suran. Aku tak crito sawetara ya nduk, do pundi? Bejo banget petungane bejo banget nduk. Ingkang beja niku sinten? Ingkang bejo ki bapak ibu ingkang podo remen mirsani pagelaran wayang kulit. Bejanipun dol pundi? Biasane nganti 5 tahun nganti 10 tahun ora nonton dalang gino. Lagi sebulan kok pindho. Bejo banget saka kemurahane Bu Dewi Santi. Ingkang nimbali aku. Iya. Ora ngerti ya, Nduk. Ngertos nggih. Ha iku golek duit ki gampang ning mbuange ya kepenak. Aku sawetara sak klima rong klima diparingi ngerti. Bu Dewi iki Bu Santi iki ora kepengin sugih kok yen kepengin sugih ki duit ora dibuangi. Wiwit ning Sokaraja jaman kepungkur ki maringi duit karo aku yo akeh lan anggap mbayare gedhe. Iki rong bengi winginane sak bengi iki sak bengi pira? Nggo gawe donya ki katon ndlugruk ngaten iso. Lillahi ta'ala lahir tur sing batin. Bayar pagino kanggo nyenengake sar sedulur ing tapi swiring ing dukuh cilaku kene. Oh nggih ngono iku. Amulane ingkang iku nduk aku lan sak kanca iki padha nderek ndedonga muga-muga panjenengane kang amengku gati tansah winantu saking karayon panjang. Sanes Bu Sulia durung kondur oleh munggah haji tanah suci. Seniki pun kondur, alhamdulillah kondur selamat bisa munggah panggung kaya padatane. Oh nggih. Saking pambedhe kula sak sampunipun kondur minggah haji mboten kersa melawak. Yo kersa wae. Wong dadine munggah haji yo jalaran melawak kok. Lho kok jalaran melawak? Bu Suliah ki sok wangsalan. Wangsalan pripun? Yen tembung telaki jane ora kasar. Telaki swara metu saka jonggo kuwi diarani telak. Sok wangsalan adol salak ning kali kudi. Adol telak nggo munggah kaji. Oh ngaten ya. Aku ngerti kok nduk, Bu Sule iki munggah haji ki ora dol pekarangan, ora adol warisan, dudu duit gaji, wong ora kagungan gaji saben bengi. Lek kumpul-kumpul, lek melawak iku. Akhirnya kapora luwih, sawise kanggo mbangunake putrane lan bangun dhewe mbangunake adine. Iki sing luwih akeh kelakon munggah haji. Oh, ngaji. Ngindarek matur suwun alhamdulillah.
Kena kangge tepa palu pilio liane mbok menawa bisa kaya Bu Suliah iku ngelak-ngelik ning empere wong barang gawe ning tundune munggah haji ora dodolan pekarangan. Ngaten kena takon dhewe mengko yen kowe ora percaya. Oh nggih nggih, mugi-mugi kangge tepa palupi. Lajeng samangke menapa badin langsung Bu Suliah mengko dhisik iki ana pundutan lagon kon nduk nduk. Lagon pundutan ya. Kanca penggender cobi manglarasaken pelog. Nah. Bu Endang niku sinten? Iku pesinden Bu Endang. Iku sing sok ngelak-ngelik yen dina Minggu awan nyindeni ketapruk. Oh, nyindeni ketoprak ya. Kuwi lho priyayine sing agem kaca tingal. Napa mripati pun nemin durung iku rak nganggo manis-manis kok, Nduk. Yen ngagem kaca tingal ki sengsaya mundhak manise. Yen boten ya malah munggah maneh manise. Bu Endang, cobi kula nyuwun dipun sekaraken. Cobi napa kados wonten menawi kepiring wonten radio-radio ingkang sok kula pirengaken. Niki lagunipun Dandang Kula Sida Asih. Unen-unenipun sairipun nyumanggaken. Menawi badhe ngangge sair bayem remu-remu nggih monggo. Monggo, Bu. Dandang Kula Sida Asih. Padha-padha dandang kula ora padha karo liyane ya, Nduk. Mboten sami. Iso. Mangga. Banyumas apa Nduk sanes kula ngertos nika ugi saking Ayuja kok nika. Oh iya. Lamun adoh caketing dene ketoprak tumun main ketoprak mboten melu. Dabukanipun dabukane yen kowe ngerti ya mesti pegang peranan. Monggo. Yen cedhak tansah Sita
kasih matur suwun Bu Endang Bu. Inggih, dawa sami-sami Mbak Limbu. Anut ingkang mundhuti lagon kapuri dipun terasaken lagon Wuyung. Nggih, sepindah menika panjenengan nimbangane samparanipun semuten kula aturi kalian jumeneng Bu. Mangga Bu, kula aturi jumeneng lagunipun Wuyung. Nuwun sewu Mbak Limbu. Dos pundi? Kadosipun wayahe ngadeg kula dereng saged. Sababipun manah dereng dumugi. Oh, nggih dipun tugek-tugekaken mboten napa-napa. Cinasa menika panggung ringgit mboten napa-napa. Upami kok lepat ingkang lepat kula. Ini janipun mboten jer panjenengan ngagem tata krama ingkang sae, sopan santun. Inggih angga unggun nun sewu kang kanca-kanca sing lenggah mboten napa-napa Bu. Nggih menika nuwun sewu sanget nungkak krama nggih Mbak Limbo. Dipun badhe jumeneng iringanipun parang tritis Mas. Dalu pendang monggo. Inggih sugeng dalu Mbak Cange. Menika kula nyuwun pangapunten saestu. Mboten napa-napa. Awit keroyo-royo mundi dawuh panjenengan. Nggih, gutuk selo Bu. Inggih. Gutuk niku bentur, selo niku watu. Upami kawula mboten purun ngadeg wonten mriki. Nggih. Inggih. Kadosipun benjang enjang mboten dawuh nderek malih. Oh nggih, malah menawi ngaten kula turi tumut malim menawi kula mboten pentas. Oh inggih, wonten dalem kemawon nggih. Inggih. Meteki samparan nggih. Nggih. Oh inggih. Nggih meteki menapa mawon. Oh inggih mekaten. Dados Mas Wuyung. Sing, sayang, sing, sayang.
Cekap mangke goro-goro malih. Oh nggih. Nggih, mangke goro-goro panjenengan kula aturi nyekar eling-eling ebeg-ebegan. Menika wonten pundutan maling kang kapundhut dening keluarga ingkang kagungan hajat kagem pasugata rawuhipun para tamu ingkang lenggah wonten lebet utawi ingkang mirsani saking jawi. Wah, lagunipun Senthir Lenga Patra niki. Lagu niki menawi sanes